Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing soleh-soleh aku kelas 1A, 1B lan 1C. Piye kabare dina iki? Muga-muga kabeh sehat lan tetep semangat belajare. Arek-arek, ing video iki Bu Guru bakal jelasno pelajaran basa Jawa ulangan loro sing judule kasenenganku. Ing pasinaon iki bakal ngrembug 1. Identifikasi aksara kanggo nulis tembung. Arek-arek, tembung-tembung sing perlu dingerteni ing bab iki yaiku nomor 1 aksara. Aksara iku basa Indonesiae padha karo huruf. Ana huruf apa ae? A, B, C, D sampai Z iku jenenge aksara. Sing nomor 2 ana wanda. Wanda iku padha karo suku kata. Contone buku, BU karo KU. Jadi suku katane ana 2, buku. Sing nomor 3 ana tembung. Tembung iku padha karo kata ya ing basa Indonesiae. Contoh sekolah. Dadi sekolah iki tembung, contone tembung. Sing terakhir yaiku ukara. Ukara iku basa Indonesiae padha karo kalimat. Contone aku tuku buku. Gladen loro, ngidentifikasi aksara kanggo nulis tembung. Perhatekno tuladhane ya, arek-arek. Nomor 1 ana aksara S, I, L, A, T. Yen digabung dadi tembung silat. Nomor 2 ana aksara M, L, A, Y, U. Yen digabung dadi tembung Melayu. Arek-arek, cekap semanten pelajaran dina iki. Muga-muga kabeh padha paham materi sing disampaikan Bu Guru dina iki. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.